Raga Samboyo Putra. Ilir ilir tandure wis suwilir ijo royo royo tak sengut manten anyar. Lorok lorok sirep lorok sirep lorok sida para manem datang kang ana sabone kang alalisi kegodam tan samira bakang samya datan lepa parisang bawa kang jumeneng wonten ing papan pagelaran Jawi. Tumuju wonten ing sanggar pamujan, tumuju wonten ing kusing tupa kang kemelun kang gandanya mangambar-ngambar. Tumuju wonten ing papat kiblat lima pancar kang dipun panggeni dening risang kang sedakep selepet mati ngadeg pepasan nutupi papan nawa sanga patakaji ponco hindriyo. Pepasan ora tedas godani calon kang ora lumrah pepasan jin setan pribet tayangan tetekan gendruwo elu-elu panaspati. Lara tedas godani risang ngadeg kuku sing tupa kang kemelun kang gandanya mangambar-ngambar. Tupa watara sak sirah risang sigra winatus rasa mala nyaris mangantar-ngantar uripe mangendheng-endheng kuku sing pepasan sumunduling antariksa sumunduling kayangan. Suralaya damel kakete para jalta agung wonten ing kayangan Suralaya kepala para dewa dewi para aksara-aksari para widodara lan widodari. Pepasan sami tumurun wonten ing ngarsa padha sigra ngarawis sumbering goro-goro. Sumbering goro-goro kunitra kagiri-giri goro kanere sang ngadeg kuku sing tupa kang kemelun kang gandanya mangambar-ngambar. Ingkang sedakep salepet mati ngadeg pepasan nutupi baban nawa sanga matakaji panca indriya tupa watara sairisang bapa. Ingkang ngabekti wonten ing papan pagelaran Jawi. Ingkang ngabekti wonten ing papan pagelaran Jawi menika ateges sebandang sang bau ngundang mripat tayangan tetekan gendruwo ilu-ilu panaspati hanamung gawe regeng ing swasana. Ore sang bapa ameminta marang anugrahaning Gusti kang gawe pepesing kodrat. Mumpung jembar kalane Ambra kalis dening para kadang putra panglipur kang samya pinanggih rahayu kalis saking sabika.